ya. Nggih. Eh sing ketok kompak iki sidang telu. Ya. Lah ya iki nganggone buatik. Sing kidul dhewe urung patek dadi sih polos kok. Ketok ora to ning kono ki lho, Jok. Ketok. Lah iya kowe ngene iki lho. Kan peteng kesinaran ki ora peteng. Oh, kesorot peteng. Lah apa dipateni apa piye? Jok, ngawur wae. Weh. Suasanane cerah. Cerah karo kahanane. Lah cerah karo karepe. Lah iya, ya ngono lho, Jok. Oh enak. Wong iki lek duwe karep sing cerah, heeh. Akhire apa-apa kuwi cerah. Ya cerah, heeh. Dadi ning apa-apa kuwi penanganan secara cerah. Weh iya. Semangat ya, Jo. Iya no, kuwi penting. Weh rawitane ya cerah, cerah. Sindene cerah, cerah. Rawitane kuwi dagelane cerah, cerah. Penontone ya cerah. Apa enak po? Eh? Enak po? Wah, iya wagi, Jo. Akeh lho wasane. Apa iki nganggo anu bareng? Nganggo apa? Streaming. Nah iya. Streaming iki ya seger. Yeah. Sing delok kuwi awake dhewe kaya ngene iki. Mah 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 ma, awake dhewe ndase ning dhewe iki kok ora kepenak. Maksude sing tegese sing delok. Heeh. Maksude awake sak ndase ya ta komplit. Kuwi rame wong Soloto. Orang guru ning Soloto. Kuwi seluruh dunia. Wah, elok lho, Jo. Piye to? Kok kono-kono ya? Lah iya. Lah yen ngono ya iki jenenge kesenian tradisional iki ya iso dinikmati wong manca. Oh, keneh. Kuwi dinikmati saka Amerika iso, saka Thailand iso. Iya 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 iya. Saka Korea iso, saka Malaysia iso. Iya iya iya. Iki komplit, komplit. Kuwi mergo anu ya. Streaming kuwi ya mendukung. Lah iya. Jane biasane nggur wong sak kecamatan iki teko dunia. Lah iki ngene iki ketok sepi to, ketok. Ketok sepi. Sing delok iki didelok nek streaming. Heeh. Sing delok paling ora setiap malam Minggu ngene iki. Nah, kuwi paling ora sekitar 200.000. 200.000. 200.000. Ya elok men to, Jo. Kuwi tok sing ngantuk. Lho, sik to. Kok kuwi tok sing ngantuk piye to maksude? Sing ngantuk ki 200.000. Lho lho. Lah sing nonton ki pira? Sing nonton 500. Nonton 500 sing 200.000 ngantuk. Beyoh oleh kujur no jauh iki kaya. Lho tegese ngantuk ki ora tet waleh karo anu ki. Rungokne gamelane iki lho. Ha. Nah, gamelan kerawitan kuwi lah sebetulnya yang luar negeri kuwi. Sebetulnya itu gamelan kanggo apa terapi. Kok iso nggo terapi lho? Terapi. Upamane awake dhewe keadaan kemrungsung, kemrungsung. Krungu suarane gending, krungu suarane sinden. Heeh. Akhire wis meleh. Mosok to? Lah iya no. Lah wingi gene sinden ngomah geger no kok. Kok ora iso semeleh malah ilang. Kuwi lak wong e asline sinden iku ngono kuwi. Oh ngono. Malah iso terapi wong liya. Heeh. Kanggo awake dhewe malah angel. Awake dhewe iki karo ngrungokne karo iso terapi ngono lho. Oh, ngono to. Iya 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 iya. Aku iki malah lagi mudeng lho. Lah, yo moe kuwi terkenal ning luar negeri iki ne setiap apa nggon kuwi akeh gamelan sing ditandur ning kono. Lho, lah terus tukule apa kuwi kok? Kok tukule apa? Lah kowe iki apa ku jare kok ditandur? Ora ditandur tegese ditanam ning kono iki tegese akeh sing berfungsi ning luar negeri. Oh, dadi ning kono ya aktif. Heeh. Oh. Ana penggerake, ana paguyubane. Weh, ya ya ya. Lah iki iso rencanane. Wah, rencanane, Jo. Dosene kerawitan kene iki iso. Heeh. Rencanane iki siji. Apa? Ki pakare kerawitan iki Pak Pomo. Panjenengane Pak Pomo. Weh, ya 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 ya. Heeh. Wong iki ya wis mumpune apa wae. Iya sembarang to. Lah iya. Terus karo tegese kerepap ya iso, gender ya iso. Lah iya, kuwi sing jenenge multifungsi ya. Lah iya. Terus sing kedua. Dua. Tegese asisten dosen. Hah? Asdos. Heeh. Oh iya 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 iya. Kuwi nang kene iki wis ditanamkan. Teng luar negeri bakal iki rewang dikirim. Lho lha ndi ora enak lho kok. Dhewe sik sibuk marai. Oh iya iya iya. Ya dhewe kan. Iya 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 iya. Kuwi asisten dosene. Dosene ngono lho. Iya iya iya.
mulane kuwi wis eneng nggon-nggonane dhewe-dhewe. Oh, ngono ta. Heeh. Wah. Sing asline sing kasepuan nang dhewe ning kene. Ana dhewe sing nggo kasepuan. Eneng. Sopo kuwi? Kene iki eneng kasepuan. Sop kasepuane sing bab kerohaniane ning nggon kesenian krawitan. Oh, eneng kerohanian kaya. Eneng. Oh, iya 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 iya. Kuwi Pak Gino. Eh? Sik to. Kuwi salah apa piye? Ora. Kerohanian Pak Gino. Sik to. Kuwi iki nek omong mbok aja celometan. Lho, ora ngono. Tegese Pak Gino iki kan mulang kerohanian to. Heeh. Oh. Akhire entek awake dhewe ra kena rohani. Mosok ta, Jo? Iya. Kuwi kok ngawur, Bu. Ngono kok kategori iki mbok sing memper ngono lho. Wong kuwi sik seleksi kok. Oh, kuwi sik seleksi to? Seleksi. Oh, lagi seleksi. Tak kira iki wis genah. Pasti wonge kuwi ngono. Ora sik seleksi. Oh iya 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 iya. Weh, iki nek seleksi kok ya pintere ram. Iki carane iki kaya ngono kuwi. Heeh. Rek kaya Mariono barang ini sing iso gamelan barang ini. Heeh. Karo sapa si sapa dubleh? Sapa iki? Oh iya. Heeh. Kuwi iso sembarang-barang. Iso dadi peniti. Lho, sik to peniti iki nggo ngantolke apa? Peniti iki tegese ngerti galem karo gamelan ngono. Oh, dadi gamelan sakmene akeh iki iso paham kabeh. Heeh, oh, ngerti fungsine ngene, iki fungsine ngene ngono. Watake kenong iki ngene, watake gendir iki ngene, watake bunang iki ngono. Oh, iya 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 iya. Watake siter iki ngono kuwi. Dadi kuwi iso diarani ngono, juru kuncine ngono ya. Oh, iya iya. Lek empune terang-terangane empune iki ya rewang kuwi empune. Apa ya? Mergo kulino jelek-jelek ngene terus ya. Ngene iki ya. Kuwi iki kok empu barang. Saiki sing penting iki nukar kawruh awake dhewe. Nukar kawruh bab apa? Kahanan to. Lho kahanan ya ket biyen ya sing ngene ae lho. Saiki tak tekoki kowe lek ngerti. Lek ngerti lho ya. Iki carane karek milih kategorine, karek milih. Lek apa kuwi? Empat jawaban iki kudu digandhengne dadi siji. Sik to kok empat jawaban digandhengke dadi siji iki apa? Dadi siji dadi pas mawane. Saiki jajal lek iso. Saiki letong omonganmu iki lho. Lho. Kowe iki wong kuwi anu kok sing penting kan pas. Letong, letong. Mangan, mangan. Sapi, sapi. Suket, suket. Wis, gandengno siji ya pas. Oh, kuwi karepmu kuwi digawe kata-kata sing pas. Oh, ngono no. Oh, dirangkum. Ya dirangkum no. Mau apa? Letong, letong suket, suket, mangan, sapi. Nggih, iso no, Jak. Piye? Iso no. Sapi, mangan, suket. Kurang siji. Letong. Ora enak letong, ora nretong. Ya, yen anu. Piye ya angel no. Sapi mangan suket. Letong. Ya ora penak no, Jak. Iso ae. Lho masa iso? Iso. Apa kuwi iso? Iso. Jale saiki. Saiki. Lah sapi mangan suket. Lah letonge? Lah kok pangan ra apa-apa. Oh, wing. Kowe kejak suloyo kowe. Lho iki to. Weh, kowe kejak cengengesan kowe. Lho, ora cengengesan. Apa ya nek mau aku nyambung ora mbok iso kowe. Sing penting kan sambung. Bareng kowe kok terus nek kowe arep iki lho terus piye? Lah arep kok pangan ora apa-apa. Wah, kowe iki ora genah kowe iki. Apa ya enak. Eh saiki jali tak tekok. Piye? Kowe nek esuk ra seneng mlaku-mlaku to. Nah. Saiki tak tekoni. Kowe nek seneng mlaku-mlaku. Kowe kan ning dalan lor kae. Nah, kamangka dalan kae ndelalah iki tengah dalan kebak letong. Piye sikapmu? Ayo. Kowe ndelalah mlaku-mlaku ning kono iki kebak letong. Piye sikapmu? Lah aku yo mulih to. Lho, arep jikuk piring. Haah. Lah jikuk piring piye to? Lah mulih ki ngapa nek ra jikuk piring? Dinggo apa? Lho, lah kok dinggo apa lah mbok menawa arep mbok ngadahi letong. Mulih nah, di piring. Iya. Ya ora mulih ning kono wae. Oh, mbok tunggone semelange dijikuk kancane ngono. Iya. Perkara letong ae lho. Lah kuwi ngono ae iso ora mudenge kowe. Lah.
Saking ini wae ilmu pengetahuan sing penak. Lah piye? Saiki enek sopir. Enek sopir. Sopir. Heeh. Sopir bis Sumber Kencono. Sopir bis Sumber Kencono, ya. Bis iki. Ki mlaku kene Surabaya. Heeh. Munggahke penumpang papat. Munggahke penumpang papat. Heeh, roh aku. Teko Sragen. Munggahke penumpang meh loro. Loro. Ya. Teko Ngawi ngedukke penumpang siji. Ya, Lagi pertanyaane. Heeh. Piro umure sopir? Lho. Kowe iki koclok napa piye? Lah wong iki pertanyaan kok dijawab kok. Sumber Kencono arahe ning Surabaya. Ning Solo nggahke penumpang papat. Teko Sragen nggahke loro. Loro. Lah teko Ngawi medhun sitok. Lho prayo isih 5 lho ngono lho. Sing ngomong 5 sapa? Lah kok pertanyaane kok sok. Sing tak tekokne iki umure sopir piro? Lah apa ya roh kowe iki? Roh wae. Lho piro jali? Umure 32. Lho kok iso 32? 32 kuwi Pak Lekku dhewe ya. Wah, iki ngejak hitungan matematika. Ha iya no. Alah, kowe ngerti ana trek. Iya. Momot sapi 10. Heeh. Kuwi delalah tekoe tan terminal kuwi mencolot 3. Isih piro? Ayo, 10 mencolot 3. Heeh. Ijek 7. Lah, ra iso kleru. Raiso kleru. Wong sapi kok 10 kok mencolot 3 ya isih 7. Ah, kleru. Salah kuwi. Salah kowe. Salah piye? Lah isih pira? Ya isih 10. Lah mencolot kok isih 10 piye? Lah mencolot tok ora medhun kok. Kowe iki piye? Dadi ora medhun to? Ora. Sing kandha mencolot medhun sapa? Ah, mudaro. Lah kowe apa ya enek oh, mati-mati kok hitungan teko umure sopir apa ya memper. Ini ngerti? Musime udan. Delalah. Pinggir bengawan kuwi. Heeh. Kuwi ki ana kodhok ijo. Iya. Ku wedine sakmene lho, Cok. Heeh. Lho ku saking gedine kuwi nek mencolot kuwi jarake iso sak meter. Sak meter. Tamangka bengawan Solo kuwi ambane kuwi 40 meter. Lho. Si kodhok kuwi yen nyebrang kali kuwi mencolot ping pira? Yo. 40 no. Ah, ora iso. Kleru kowe tetep padahal. Alah. Nggur matematika kecil no lele. Lah kuwi kan ya padha wae ping 10. Ya ora iso. 10 meter kok kudu dadi 40 no. Ya ora iso. Oh, kodhok iki mencolot sak meter. Sak meter. Lho. Nah, gandeng nyebrang kali kuwi sing ambane 40 meter, kuwi butuh mencolot ping pira? Ayo. Ya ping ya ya apa ora iso jak lho bang 40 meru kowe ketara matematikamu kuwi nol kowe ora iso ya ping 40 lho sak meter kok kleru kowe dawane 40 meter ora iso kleru lha iso piye lho mencolote ya nggur ping pisan tok sak meter lho lah liyane lho lah kodhok ning banyu pre ya renang to jo kowe tuman kodhok ning banyu mlumpat ngene tuman kowe. Walah ngono ta. Dadi sing tok tengok niki lek mencolot ta to. Lho la iya no. Tak kira mencolot-mencolot kuwi. Lah kowe apa ya tumon kodhok ning banyu kok mencolot-mencolot kuwi. Apa ya tumon. Ngono kok ngejak hitung-hitungan. Apa ta, Jo? Apane aku ora ngerti ya. Kok gek tekmu mumu. Alah nyapa. Wong iki nganggo sinyal lho, Jo. Nganggo sinyal. Ya sapa ngerti sinyalmu kuwi delalah kenceng kan ya. Eh, aku wis suwi sinyal kuwi ora iso kenceng. Lho. Saiki kuwi jaman teknologi. Wong kuwi aja nganti gaptek. Kowe ngerti ora? Bakale tahun depan kuwi apa-apa sarwa teknologi. Waduh. Kuwi supayane apa? Supayane warga masyarakat Indonesia kuwi ya gen iso fungsike teknologi kuwi sing bener ngono lho. Dadi ora nggur sak-sake. Ben iso kenceng to. Lah iya, saiki nek kowe ora iso kenceng lho aku iki. Wah, kowe iki sesuk dina Senin budal tak terke. Tak terke ning Drapari. Heeh. Sinyalmu gen kenceng. Mengkono pelayane Drapari ayu-ayu lho, Jo. Lah ayu-ayu ki ora malah kenceng, ora malah pucet. Oh, lah kowe iki ora paham kok. Kula kono tak dudohe mbake. Mbak niki perlu diregistrasi. Ngono lho. Perlu di
perlu dicek ulang ngono lho. Lah kok yang wis digemok karo mbake. Maksude mbake kuwi yang wis demok touch screen penunjuk. Jadi carane enggak we nyetak kertu sing ngarep digawe kuwi lho. Lah iki ditambal cetit ngono. Lah kuwi perlu diverifikasi tekmu. Yen tekmu wis diverifikasi metu, wis di stempel kuwi mau. Iya. Lah kuwi kok wis aktif 4G jo. Oh iya. Wah, kenceng tenan kuwi ya. Kenceng ngene lho. Sik tak delok sik. Tak delok sinyal aku sik. Rasa kok gawa rono. Lah piye? Wis kenceng aku. Wis kenceng ora kuwi. Wis kenceng iki sikilmu apa? Iya iki sikile kira mergo lara. Lara. Ha iya. Kowe pengen mari. Esok bojomu kon blojo ning pasar. Tuku kloko parutan bar kuwi teko omah dibakar. Ora jek. Lho ora ngono. Ora ngono kok klowo dibakar lho apa iki jangan opo piye? Parutan klopo. Heeh. Ki mau engko teko omah digoreng sangan ngono kae. Dadi wajan grabah. Heeh. Goreng sae. Heeh. Yen semune rada gosong. Ya. Engko didemke dilo. Heeh. Lah kuwi engko diborehke ning sikilmu, digosok-gosokke ngono. Kuwi dicukuk manfaate minyake klopo. Weh. Kuwi kuwi langsung mari kuwi ya. Ya ora. Gocel kuwi ya. Wah, apa go tutup kok katok langsung mari. Lho kudune mari to. Mbak sik to logikane kuwi lho. Lah saiki nek sikil Bu lapi nganggo klopo di bakar iki ora ya kempling kuwi. Padha mari sapa? Oh ben kaya jemani kok malah gilap kayak gue. Ayo, liburan dong. Apa nih lagi? Pura popo kok. Ayo. Kok gaya-gaya ini apa wes madun bantuan? Apa wes madun? Wes. Wes kapan lo kacarin madun? Gue bingung. Tak tuh nih dewe. Gaya-gaya. Quran hadis imani royekti dawuh kiai lan ali agama dakwae para winase iki untuk gerok untuk serindu nah, gerok untuk sopon besok tak kei obat obat apa? Obat habit ya kemudian ben gelap gue mau tetep iya teko ini lah teko di jari para winases kot aflakal mu'minun luweh bejo wong iman kuwi sholat caga agomo dawu nabi rasul margani rono suwargo hanulato tindak lakune wong muslim sairu nasir ya Allah. Iki sing dandang kula ning mawa tuntunan. Lek kang kang iki sing wong elek ya enek. Apa ya enek? Eneng. Iki ana bedane antarane apik karo elek. Eneng. Kaya ngene rasane wong kalah main. Ya lho wong elek to. Sirah mumet kaya arep mudar. Malah medeni to, Jah. Lah wong kalah main kok. Oh iya iya iya. Mergontek sing digadekne. Anenge kari sarung, celana siji lan kaos gundhil. Gliyek golek utangan.
ngalor ngidul ngelentuk nyang gilingan golek hiburan lah kuwi wong kalamain kok pedhiar mule prayo sepi to tahanane ngene iki opo yo ngono ki lah gagas kur nyang gilingan golek hiburan ngombe weski dicampur bubuk beling. Iki jane arep ndem apa arep ngombe. Lho critane kan jibek. Depresi ngono lho. Ngombe kok malah kaya reok. Lampu bubuk beling barang. Mati nyemplung rokok. Sing penting ya kuwi. Sing penting apa? Sing penting iki ya amale. Alah, wong urip kok penting amal ya ora iso. Wong urip iki sing penting ya katok kok. Kok katok piye? Lah kowe nek dolane gilingan ra katokan kaya medeni bocah kowe iki ngawurmu. Iya katokan ya. Dadi ngamale ra katokan ra iso ngamal. Ora iso iki kok. Diumumne wae. Piye? Wong sore iki sing penting katok. Iki lagune sing anyar wae. Enak, Cak. Enak. Wah, ya apa kuwi? Aku toh. Njaluk pepeling. Apa pepeling? Tak dungtakno ni, tak dungtakne. Nong. Oh, ya ora apa-apa wong mau ora enak bawane. Ha. Iya, iya. Tak kaya yo kok dikel lho, kok tak.